Monggo. Monggo. Oh, aku latar wong. Kalau mau tekan hati-hati ya kong ya. Soalnya kanan kiri ini parit ki lho. Keglongan ki. Sangar dalane jero banget lho iki. Oh my god. Dalane iki nek gue simpangan ra iso kecemplung kaleng. Lah dalah tenan. Ini dia ngene kene sih. Ngopo kuwi wirawiri terus? Sorry Pak, nggak tahu jalan malah munyer-munyer. Asli motor lo. Kiri kanan. Asli kurmu pengingune. Kamu sak blok iki, blok ngarepe musle iki berarti. Wis. Lek pamitane cek digeret wae karo pejak. Anu cek pengen ngerti ceritane sing ngene. Soale aku yo arang mampir, Mas. Tapi dhek WA apa ora? Ora iki memang gur diwaca to. Ya ampun, apik banget sumpah. Ora mbok ngenekke kong. Ora iso, aku nyoper kok mbok ngenekke lah, mbok kowe kuwi tugasmu. Ya ampun, apik banget. Gusti Allah. Dalane ngeri. Masih ngaku digunek simpangan, soalnya nek kono iki wis mulai hutan. Ya wis Mas, aja. Mulai hutan lindung aku namanya simpanganan ngono kuwi terus nggon apa jenenge sendang kuwi kan rada wingit wedi aku. Sing ngene wae. Oh my god, apike. Teman-teman, wah, ini kalau dilihat dengan mata telanjang itu Gunung Ungaran di Semarang kelihatan. Cuman karena ya loh tuh ya ampun seperti permata. Ya ampun foto sih. Kamu banyune kok dalane iki. Keren banget sumpah. Saya mau berhenti nggak berani soalnya sepi. Ada hal yang mustahil nanti malam. Lah dalah. Ini ki lho sing tak wegahi. Dalane cilik simpangan. Kok ya ono sing berkehidupan dan kaya biasa-biasa saja ngono. Hal yang Iya, nek aku ngono sogah. kaya sojak reposu ya arep ngopo-ngopo barang golek. Saya wis wengi arep metu golek apa ngono kayane angelmen Mas. Nah nek daerah kene-kene wis cek mewah to kok wae. Oh, apa masjid aku? Masjid to? Nang masjid. Oh, masjid mau. Sing nggon kene ade teko ger pirang uwit. Ngitungi uwit iki uwit apa sing itu? Tegalan iki kebak uwit apa-apa. Wah, sopan santun loh Jinawi tenan. Ngerti nek kene iki ana kebuan kae. Nah. Monggo. Iki memang sok seneng. Iki manuk-manuk mau kok. Seneng apa iki men. Lho iki sik ana kandang dorone. Sing doro keprek mau lho. Keplekan doro. Ya aku nak bayar kene iki ngono listrik dah terus kepiye ya maksud iki. Kita iki nek kaya aku sering ya melewati dalan-dalan sing ekstrim gitu. Kaya tapi kan modele
ora sing cuwilik terus ana kalene ya. Begitu mepet sing tangan kecemplung no. Wis. Kok bisa meno sendiri. Terus menanjak dan naik. Ini naik dan langsung belok dan naik. belok dan naik. Sik. 1 2 yes. Wih. Coba. Ya. Ya nek iku nek bensinmu midun iso buka. Betul. Sampai aku tak puter sik. Dun. Rasa ke susu ini. Dengarkan suara jangkrik yang meraung-raung. Enteni kok aku wedi no. Wah, kotaan blandang. Wah, do lunga lho. Ora. Nek kowe lunga aku jerit-jerit nempel medeni kok. Alah Gustinu. Hutan. Piye to ya? Terus iki kowe nang burine. Lah ya terus. Terus kowe nang ngarepe. Oh. Akhirnya. Udah sampai, kita mau naik kita. Tinggi teman-teman. Ini mobil saya. Gelap. Nanti jadi kepuyuh bae. Apa kuwi? Suara kirek. Kirek Kang. Halo teman-teman, selamat malam. Ketemu lagi di channel Ferry The Java. Nah, ini sekarang kalau tadi siang kita berangkat dari Solo ke Banyu Biru, sekarang balikannya. Dari Banyu Biru kita akan perjalanan ke Solo pulang. Oke, kita mulai. Yuk, berangkat. Kira iki rak benar. Yes. Apa
rasane. Sik lho. Ya. Tengah Pak. Nah, ya. Monggo. Ngekeh. Kalau sementing tak iris. Maksudnya nak ini remuk tapi nak diiris kan rada ana ya rada coklat kopi tapi kan enggak nanti parah nak dikepok gitu loh Pak. Ya tak pikirku ya kono wis dicepake ngono kan dicepak. Tapi ki ayo-ayo ya. Makanya itu setelah kita rewel, Wah, aku judek aku om gawe. Judek nang kowe ngurusi investasi dolar kuwi. Sing benok ya ini terus. Aku harus ngomong Mbak. Apa monggo kalau mau ambil seperti ini, soalnya saya ini justru mengembalikan ke kualitas awal saya dulu Mbak. Kemarin tuh setelah saya bikin yang hitam tuh banyak yang komplain kualitasnya beginilah tuh ini nih kok ya spend lah padahal ini reguler ya umpama aku kelingan ini reguler ming loro-loro lah ya tapi sing liyane aja nganti kelangan aku kelangan ika ndak jikok 5 terus kelangan bu sing gene ning kon apa Tanjung Anom kae ndak jikok yo oke sekarang oke gek jikok ora mesti sithik minim 5 sing cik setia menanti kuwi gur empek-empek iki wis pesen habis aku harus pesen langaran pengen apa Kang? Pengen apa kok? Icat ceriam?